Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Cak Ali Channel. Ayo kita mancing, gak mancing masuk angin guys. Bersama suhu-suhunya ya. Yo kono parkir kok. Mabar 17 Agustus iki. Merdekane anu iki, ning Tambak iki guys. Iku pacara apa lagi? Yo pacara. Pacara ning Tambak kok jare. Iki lho genderone godhong-gedhang es babet. Hormat ya. Hormat sik to yo. Hormat kra. Cali ya, Cali lho, Cali. Ayo masih bersama sesepuh kita. Lah yo masih bersama sesepuh kita kae. Kata-katanya orang mancing ngeluh dasar ya jadi. Oke ya, langsung aja gaspol mumpung dah siang nih. Guys, kita tambahi esen setan kober ya untuk lumutnya supaya lebih haup. Ini barang iki lho. Barang ngono. Ora iki. Ora, lu to lho. Biasa. Biasa. Iwak kilap ketok iki. Iwak kilap ngene, Pak. Enggak apa-apa. Bah, guys. Iwak kilap iki. Lho diuncal kok langsung ilang rarpara iki. Mangane cerita-cerita aja. Eh kok. Wah, wah, wah. Oke, ketangga penyala terus ilang. Tak tinggal benekno HP kok ilang. Alhamdulillah, guys, guys. Kapan sih mandi nang kene to? Tak minggir sih. Eh apa, Mbah? Aku mulas kok. Oh iya, siap. Satu jari guys. Ramacek masuk angin. Satu jari iki. Iwak lapar iki, iwak kilap. Ora jarak kok, guys. Ora ngerti le mangan. Ora ngerti le mangan sana. Oke, gaspol nih ya.